barang Pareta. Barita. Iya, yo. Rokoknya jangan dibawa, rokoknya. Kanggo ketemu jenengan sedulurku kanggo nyambut calon sedulur sing anyar sampun wancine uga sampun wayahe kanggo dirayake wingi ning anjenku kanggo dina iki iso kumpul bebarengan dadi siji ireng-ireng kuwi klambine kain mori kuwi sabuke iki PS hati jenenge Madiun kutha asale lahir rahim sing beda ayo padha sing rukun sae temen ajaran SHT Rasa yo Bareta Asik, yo. Dino sing tak tunggu kanggo Ketemu dengan sedulurku kulon tekan ulur kanggo nyambut calon sedulur sing anyar sampun wancine uga sampun wayahe dina iki kanggo dirayake wingine anganku kanggo dina iki iso kumpul bebarengan dadi siji ireng-ireng kuwi klambine kain mori kuwi sabuke iki PS hati jenenge Madiun kutha asale lahir rahim sing beda ayo padha sing rukun sae temen ajaran SHT Rasa ireng-ireng kuwi klambine kain mori kuwi sabuke iki PS hati jenenge Madiun kutha asale lahir rahim sing beda
acarane sateratan. Oke, ya.